goyang sing padha nonton lekae wis teko Prabu Klana Sewantana kang prayoga bagya akeh kang sepadha teko Bapa Maryana pemimpine wong percaya samandiman Ria Manggala putra ngayahi kan kewajiban salam hae taateni saka kene ayo padha ngadeg nyadak padha damrene salam hae ayo padha hae ayo ndang padha ngadeg nyadak padha mrene ya Manggala putra wis dadi kembenge lambe kendang kreasine muga pepulan bacute budal suku kilanem tak iringi rama pegang sikrak kendangane goyang sing padha nonton lekae wis teko Prabu Klana Sewantana kang prayoga bagya akeh kang padha teko Bapa Samaryana pemimpine Manggala Pirnan Ria Manggala putra ngayahi kewajiban salam taateni saka kene ayo padha ngadeg nyadak padha mrene salam ayo padha ayo ndang padha ngadeg nyadak padha mrene Sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah dadi manungsa aja anggo-anggo nek mati tinumbang kranda banyak kuburan lebokno luwang lodo diurukit aja lenjur diida-ida salatullah salamullah al-mawakil abul
gambare wayang kadut kaca iso mabur dadi wong urip aja lali sembahyang dipenamur no alam kubur salatullah salamullah ala toha Yen kowe njaluk lebih mending aku sing yen wis mati rasa endang ngomong apa nyangga katresnanmu yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endang ngomong aja mbok kandhani karo selendangmu selendang biru
iso